Ya, oke. Oke sayang, siap. Aku mau celuk sayang lu mak teratap kok. Loh, lah ning panggung jarene untuk umum, jadi sayangnya wong akeh to. Iya bener. Ya ora. Sayang. Sayang itu tidak berarti terus kita saling mencintai ki ora. Ora ya. Ora. Jenenge sayang ade karo so, kaya adik. Karo kanca ya sayang, adik kakak ya sayang. Aku suka adikmu ya Mas ya. Wah, tenan. Jaluk duitnya Mas. Dadalah bosok Mas e. Karo adik kan ya harus saling menyayangi toh. Anu penake awake dhewe ora kenal ritek. Dosan kowe. Oke, kembali diaturkan bareng MMT Campur Sari minangkati pambutan saking dulur-dulur. Bareng Silvi Kumalasari monggo. Oke. Wek ho. Yo. So.
rene leake metu lho. Lah kok malah dadi leak? Ora nek Tabuhan Bali kok nek dadine lho. Leake metu. Bar ninggal katresnan sudah dadi leake lho. Leake kan pas wae pas nene ndang ngene sampe. Karo melet. Melek lho. Melek. Iki wis omboy lho. Ya melek apa sih? Melek. Wis lho wis melek. Ya karo melet. Senggong.